jajal Mas Guru Madin ini jantok tuh. Gurune melarat ya tetap Madin ini melaku. Melarat dia mau ibu jenis. Ya tetap mulang. Neng kantor ya neng nengan kabe. Ya podo ra cocok. Ya itu ya melaku Mas. Kan rano sing cocok. Antara ini ketua abe anak buah. Wong kere kan sumbu pendek. Kan sering uring-uringan. Ya itu tetap melaku. Kemarin ketenan kapur ya putung-putung ini. Ya Allah. Tapi sing diterangno sifat wajib Kanjeng Nabi. Nabi kudu sithik. Ora oleh Nabi kok bodoh ora kok ngene-ngene. Contone awake model. Mulane ana kiai bodoh ini. Sing wajib bener Nabi, kiai ora wajib lho. Mergo sithik ku sifat wajib Nabi, ora sifat wajib kiai. Ya bener. Malah ini kiai bodoh ini sidik-sidik orang sifat wajib barai bodoh ini yang mau kalau nabi itu nak kiai orang mau memang gue mau kurang mau loh kurang servis lagi deh nak mulai untuk dindi tuh gale khotep nih di soya kan gak ada servis maksudnya ngamuk untuk dindi ya nah ini kota tertib kan bisa roe jelas jadi tertib tertata ya kan disiap no kan ono bisa roe disiap no ini desa rugi no disiap no wah yang apalah hadis arba'in namanya sing nomor papat loro itu aku seneng hadis yang terakhir apa terakhir inna kama da'autani waro jauh tani ghufartu laka ala makana minka wala ubali aku ingin umrah ngerik haji mas tak wajan arba'in ka'bah hadis yang gampang-gampang ini Allah ngendikan ya bani adam ya bani adam sebabnya bangsa itu ya bani adam inna kama da'autani ku selagi ini cik dungo bi aku waro jauh tani cik arep-arep rahmatku ghufartu laka ala makana minka wala ubali eh seraimu sekarang cek gue mending ngurep agama cek ngurep bos tak karep karepmu aku yoran aku golek urep tapi pangeran ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali tetep tak sempurna gak penting gue rai kok wis ra penting ribet sempurna oh ngapalo hadis sing gampang-gampang apa innaka mada'autani warojautani ghafartu laka ala makana minka wala ubali wala ubali pangeran raut mempertimbangkan tapi saya kira ikhlas gak dibangun tapi ojo terus dadi wali nyelip gak ngangkat nah bab itu pangeran tetap selektif mas. Calon wali mikir titik tak titik ra gelem nak lima titik gelem mergo luwih prospek ora itu gak ngangkat verifikasi partai langsung gak mlebu mas. Bredel awal, awalil amri. Lewat tapi raisor aja. Gak ngangkat. Wali ilmu kudu ngajine tenanan, top tenanan. Gak usah tarjen ya. Saudara ini makhluk tetap makhluk. Ya, jadi tanah zulat penting ya. Jadi nak oleh dibasakno, pangeran iku yo ngevaluasi apa yang sudah pernah dilakukan. Termasuk nuruti mukjizat-mukjizat yang nabi-nabi dhisik ternyata gak ngefek dadi entuk hidayah. Ya. Lah iku terus ning Kanjeng Nabi diterapno ngene lumat pengalaman ku dadi pangeran. Tak turuti ora dadi iman, melane ora usah dituruti. Saiki kowe nabi paling tak sayang wis sah tak gawani ilmu rupane Quran. Ya terus mukjizate nabi ya ilmiah Quran iku. Terus iku sing iso nglakoni madin. Mergo terus diterangno wajib akli, mukhal akli, jaiz akli. Mati tapi mau satu sekte ya jajal madin nggak mesti wajib pertama terang no sifat wajib bahasa Jawa nggak mau kok gak wajib bagus oh iya bahasa Jawa kalau sih mau ya kabeh madin sifat wajib apa sifat wajib sifat mukhal langsung baru wajib mukhal suwi ramulangi mesti modelnya SKI tenan terus di kantor toh ya
metai tok yo. Iya, modele guru nak ketua mau metai tok yo. Dolem-dolem ngono. Sifat sip, sifat mohal dae. Wajib Allah piro? Siapa? Lu tenan to ora? Lah dijejel lho ben ketok. Siapa ya? Wujud. Betul. Ya lu. Wah, wajib godat ilmu. Dan tapi nak mukal mesti rapal ge. Mesti rapal. Ayo mukal apal. Oh, mesti mikir nak mukal. Mergo golek waliane. Gak ada guru tak tahu kau. Lah nak mukal kok rapal. Lah yo ora kan ra terjadi kok aja rapal. Jae sapa? Jae sa. Ayo kowe sing wajib iso. Jae sapa? Lho jek mikir. Pek lu se. Lah tapi jek mikir pake. Terus wajibe Nabi sidik. Anak iku mukhale jek apal berarti kitbun ya ana kitma balada ya jabe jai se ya mikir nawas kene ila marot la iku sing mulang iku mah terus disangoni agama iki ra disangoni mukjizat sing spektakuler disangoni mukjizat ilmu misalnya ilmu mau mas wajib akal ya mau misalnya ngene lho ya. Alam raya iki kadung maujudat. Napa kadung? Maujudat. Kan enggak mungkin khalaqa hadzal maujudat adamun atau ma'dumun. Maksud sesuatu yang enggak ada kemudian sebagai pencipta yang ada. Ana akhirnya diperkenalkan sifat pertama itu wujud. Mergo awalu hadzal maujudat tetap kudu ana wujud. Lah wujud sing hakiki diarani wajibul wujud. Yaiku Allah Subhanahu wa ta'ala. Koyo apa aku? Ora usah rofir on tenggelam ning laut, ora usah nggawa tongkat. Nabi ini rasa gue tongkat, kiai ini rasa gue tongkat. Acara tongkat itu tukunin Sunan Kudus dari 10.000 itu cukup rasa sing keramat keramatan. Lo ingin tuku sak mas? Gue nunjuk nana orang perlu keramat keramatan. Tapi bukan tak gue aku terus keramat jurar. Ben kita orang keramat tuku sak mas aku. Karena tolong pulau limo ping. Tak tak nih bagus. Tapi jempol, karena senjekel kadang gue nunggu. Berkasih Abdul Qadir itu kayak iya dua tufahah itu mas di situ kalau saya Abdul Qadir langsung apa? Wangi sekel ngene-ngene kilat berarti kan karek sing nyekel aku yakin tongkatnya Nabi Musa ya kayu biasa lah nyekel Nabi Dajjal aku tak silahin aku gak ngepek blah coba ya kan karek sing nyekel ya tak balenya tanah sebulat awas gak salah paham jatuh sekolah itu nak moco Quran kudune ya bener Imam Sawi tetap kita nganggo ilmu kalam na Allah la yahtaju ilan nasri wala ilal istinsor wala yahtaju wa ilal istikrot tetap kita nganggo ilmu kalam mas ning ati lho Allah itu tidak butuh pertolongan tidak butuh utang tapi Allah motivasi psikologi manusia yang suka jadi aktor terus ngistilahno kamu penolong hadadin iya kamu penolong hadadin kan bombong dibombong lani istilah wong ansor ansor wah penolong-penolong Allah kan keren no? Wah, semangat. Kayak ini Ansarul Jalalain. Padahal Jalalainnya amit. Papa. Marem lho, Mas. Rombongane ngaji Jalalain lho. Ono sing go sawi, ono sing go jimbro, ono sing wah masyaallah. Bakat pas kuwi. Padahal ngerti ngajine awan, iso bersubuh teko wae. Durunge subuh wae. Oh nganggur nganti ngono yo yo. Nggih dari pertarungan masalah dari masalah. Ya dadi kula suwon nak maos Quran niku ngangge teori napa? Tanazzul. Saman delok mengke teng sapa? Misale ning ayat apa? Mangdaladi yo grido terus mentingnya diterangno wa hadza min tanazzulatil maula. Pokoke beliau diulang-ulang berkali-kali. Setiap ada yang seperti itu disebut wa hadza min tanazzulatil maula. Ya kan enggak mungkin kan Allah butuh utang kan enggak mungkin butuh pertolongan juga enggak mungkin itu kan sama seperti Allah ngerti kelakuan lewat Rokib Atib kan enggak mungkin tanpa Rokib Atib pun kan sudah
Tapi adate wong roh iku nantuk laporan. Terus Allah nganggo istilah kiromang kadibin ya'lamuna ma taf'alu. Sajane biwari kulli dzalik tambah itu semua Allah wis pirsa. Tapi kan macam ana sing lapor. Gusti ini kelakuane sing aos jalanan ngeten lho. Mulane bareng diitung, tapi ngaji bak 3 jam dekne marunge mok 30 menit. Wis sik ape. Istimakfuh ya. Jemur. Mohon kalau terus noy. Jadi fama tuhni nudur mirip nopo. Wama mana ana andur sila bil ayati illa angkat zaba bihal awal. Fama tuhni mongkora manfaati etan fa utrisi manfaati fim opo anduduru piro piro peringatan. Jam unadir nanti nudur jamae nadir. Gimak namungtir. Ayat umur utrisi piro piro perkoro almu biro tukang ngekei wedi atau ngekei peringatan nagu maring kupat. Wa ma ta'malu linnafsi qorana nafi radhi famatuhni mongko ora nyemugihno apa anudur. Aur istifham to qorana istifham ingkari ka ingkari berarti maknane fama mongko te apa iku tuhni. Wa ya alasani ku maf'ulun maf'ul muqaddamun kang jadi. Dadi fama mongke apa tuhni anudur. Dadi intine apa sih yang efek pada mereka? Tapi maknane juga nafi, paham ya? Istifham koyo maknane nafi, nafi ge maknane. Ya misalnya semua nabi-nabi dulu tak kasih mukjizat. Apa sih efek dari mukjizat itu? Ndak ngefek kan mereka tetap kafir kan? Jadi istifham yugi makna nabi, yang nabi ya. Lha iku sing dadekno Allah hubungane mbek Kanjeng Nabi ora nganggo mukjizat yang sejenis itu. Mergo pengalamane Allah dadi pangeran mukjizat jenis iku tetep pamatunin nudur ngono. Lha iku ya tanazzulan. Artinya Allah yang evaluasi. Paham ya? Ya tapi ya bener kowe ya. Umpama agama iku ora ana pidato ya sepi ya. Tapi umpama ana ya tutup, misale ngono tok ya tutup ora ana madin. Ya tutup tenan ora ana wajib akli mukhalakli. Lho ora ini Tuhan ibadah. Sedekah ning Tuhan swarga piye? Ngono-ngono tok masuk agama kok urusan rai. Sedekah rai. Wamana adekne maca manroan, ya manroan. Ya. Harus tak kabeh. Lho nak madin jelas lho. Gurune iku Mas yo ning omah melarat, pas ning sawah mulai. Damuk bojone tetep mulang. Sing diulang tentang Allah lho ya. Yakin tak dongakno donya akhirat. Sing diulang tentang Allah, wajib akli tentang Allah. Mohal akli yo tentang. Sementara ke pidato tentang kamu. Yo raimu. Yo langit mbek bumi. Terus sampean ketemu pikiran, hada ya takallamu fiha wa yamtaquni wa yum. Wa hada ya takallamu bi nafsihi. Wali nafsi, wali qaddi nafsi entek. Oh iya. Rumlan kula mulang tafsir seneng. Paling ndak aku di waktu nak ketemu pangeran. Kene dunya opo? Mucal Quran kalamuka. Keren waktu ketemu pangeran. Dewe bakas opo hal itu? Sing kula bakas ku kalamuka. Keren. Gua boten nate ngijazi hadis-hadis sing wau lho. Potensi hadun nafsi. Boten nate kok mirip biasa wae. Wis makome ngono ae pancene. Jajal Mas Guru Madin jentok to. Gurune melarat ya tetep Madin mlaku. Melarat diamu ibu jene. Ya tetep mulang. Ning kantor ya neng-nengan kabeh. Ya padha ra cocok. Padha kuwi mlaku, Mas. Kan ra ono sing cocok antara ni ketua ambek anak buah. Wong kere kan sumbu pendek. Kan sering uring-uringan. Ya ngono kuwi tetep mlaku. Kemarin ketena kapur yang putung-putung ini. Ya Allah. Tapi sing diterang no sifat wajib Kanjeng Nabi. Nabi kudu sidik. Ora oleh Nabi kok bodoh ini. Ora kok ngene-ngene. Contohnya awak ayo dili. Mulanya anak kiai bodoh ini. Sing wajib bener Nabi. Kiai ra wajib lo. Mergo sidik ku sifat wajib Nabi. Ora sifat wajib kiai. Ya bener. Malah niki ayo bodho ni sithik-sithik ora sifat wajib. Bar. Bodho ni sing mukhalu nabi to. Nak ki ayo ora mo. Mergo aku kurang mau lho. Kurang servis akhire. Nak mulang tok ndi-ndi. Tugale khotib ning desa ya. Kan gak ono servis. Wong ngamuk tok ndi-ndi.
Nah ning kota tertib kan, kan bisa roe jelas. Jadi tertib tertata. Ya kan disiapno, kan ono bisa roe disiapno. Ning desa rugi lho disiapno. Tak kecekel ya. Tengah-tengah khutbah ono caci cilik rame, banyak orang tua enggak bisa didik anaknya. Enggak ndelok ngarepe kok ono wong tuwek turu, wis tuwa ora mikir akhirat. Aduh. Wes anteme sak kecekel ya. Lah kula akrab lho khotib-khotib. Mau piye kok iso ngamuk mau opo? Lah ngene pangeran yo ora apa-apa ge mantur. Hebate pangeran ngene ku yo ora. Ora. Ya mergo innakum lantablu durri fatadurruni walantablu nafi fatan. Kula nu pengagum arepe nawe ya. Jadi kula umroh ya nggih dalu arepe turu mutar arepe nawe. Ning arepe Ka'bah. Tapi gua kan apal mas, dengar RP Ka'bah ya, semua hadis yang gampang itu pokoknya wafartu laka ala makanan ningka wala ubali semua yang ngomong-ngomong itu yang apa? Mantep tuh sakutus pura pengeran wala ubali yang sampai pengeran ngendikan lau bala kot dunu buka ananas sama cuma stafar tani wafartu laka yang terakhir malah umpomo dosamu, iku ngebeki bumi semua laki tani latu sri kubi saya la ate tuka bikuro biha mak birotan nanti semua yang bikiro biha, ada yang fusayu bikuro biha mak kowe dosa mlebek bumi pas sowan aku kowe gak sirik blas gak sirik gak diwakno dhuwit ya ego. Nak wong esta menuhankan selain Allah kita ora mungkin tapi menganggap dhuwit sefungsi dengan ego. Nah iku masalah. Nah ini Nabi tahu duka tak isa abdud dinar tak isa abdud dirham termasuk abdud zaujah. Jadi termasuk perkucingan itu ya Allah. Kayak gue jom lete pepe saiki macan aku ya disek macan saiki dadi lete lah kena apa ya mergo rapi ini ngake Abdul Zaujah atau Abdul Dirham apa apa Abdul kape Abdul Abdul paling keren ana sing Abdul ngaco ana sing Abdul kepingine lho ta. Prateke Abdul Dirham, Abdul Dinar. Lah iku diancam aroe tamani takhudha ilaha huwa. Wong kok penggaweane mengerakno hawa nafsu. Aroe tamani takhudha ilaha huwa. Itu ulang beberapa kali ning ayat. Mentuhankan yang diingin ngeri. Mulane kula niku seneng nglakoni barang sing kula ora seneng. Dadi ana wali iku modele nak apa ngamal mas, dia seneng ora sibo. Uga alamate ngamal apa, sing dia ni uga ora. Ya kok ngaji jalalain, gak paham kan, gak seneng. Tetap ngaji top, apa? Aku ketemu kau ora seneng, tapi tetap ngaji lah. Iku top. Jadi iku ha, kau kok MC ni muni brewok ni lagi. Kau ora seneng. Iku cara awak top. Iku gak sesuai nafsu. Ya jatah entuk kok kan kowe seneng kan wong liya top. Kan ngene apa tuh? Aduh aduh soleh top. Eling-eling tanah zulat. Jadi famatuni nuduru terus dinggo alasan Allah. Niki bahasa tanah zulat. Dinggo alasan Allah mboten damel mukjizat sing dikarepno mereka. Iku mau kados apa? Sayyir lana jibala Makkah napa? Dahaban. Wis aw yakun ala kabetum nzubuna autarqa sesama sak terus. Sing paling ngeri ya fatu fajiral anharo khilalaha tafsir. Iku kabeh gak dituruti mergo wau pengalamane Allah nggih mukjizat yang sejenis iku fama tuhnin nudu. Ta istilah apa wa ma mana ana andur silabil ayati illa an kadzdzaba bil awwal. Lah ya terusane cara Jawa kan terus gunane apa mat nak jejak rekame ngono terus gunane apa tak gawe tenanan ya ngene iku wae. Wes kita agai Quran, sing iki mukjizat ilmiah. Iku mau ono wajib akli, mohal akli, jaiz. Terus diulang noneng madin madin. Allah gawe murah. Mergo agama nak larang, iku wong rawani beragama. Mergo kuatir larang. Iki jenis amtas alhum ajron, fahum mimmakhrum mimmutqol. Ini gawe agama sak murah-murah. Murah dan penak dan mutu.
Ya contoh gampang, misalnya kalau kulo ngaji rebu ono sowanan mesti sing wali sowan sing iso salam tempel, sing ngrasa kanca, ngrasa ruwet. Tapi nek rasa sowanan jelas ngaji wis. Wis gak penting. Sowan Gusti ora ora penting, aku kowe ora penting. Penting ridane pangeran. Titik sing paling penting ridane Allah. Mergo nek sekali ono sowanan sih iki sing ngrasa akrab, ngrasa salam tempel ruwet. Mungkin ini biasa seneng pangeran kon seneng duwe, nek ora bilah. Pemenang senang derajat semalam aku tu bilai supaya ngaji gulek ridane Allah wes barus aman lanang tenang tu Abdullah mulai cilik jenenge Abdullah tua tua malah Abdirhan pemenang Abdul Mar aduh jauh kucing ngape biar mas dadi ni kucing sekrabi disek macan iki kucing pirang persen ini kucing ini. Biasanya pirang persen, songko wong rabi mes sangat puluh songko total orang kan kita jadi macam kucing apa ini kucing oh pokok di kucing iya iya iso jadi macam gak iso cuma gak iso kayak ceritain lah gimana tuh orang awang mentam ibu Juni terus warna si Dina Umar cerita aku buat tendan bukan ini tarik rara tengarang ngayal ngayal jor rara pokoknya cerita aku terkenal orang awang mentam ibu Juni lapor si Dina gede matur bareng tengah suano dua terus pamit badai wangsa lo kenapa kok lorong matur kok sampun. Lho sik lek urung matur kok sampun. Akhire cerita. Kula niku badhe matur bojor kula niku ngoten. Jebule jenengan nggih ngalah. Tadi urung matur sampun. Lho urung matur kok sampun. Umpan sampun ah. Ya. Ya stop benar. Dar. Mana kena suge di tukang kayu permanen. Gue jaga ni nak. Yesus, lagu yang butuh gue pengalaman. Fama tu punin. Sipat pangeran. Eling. Semulanya uang parak pangeran. Gue nak iso liwat Quran. Gue kersane parak sing tetap nganggu ide ni pengen. Dekat bapak lah maksud. Ya kok tenanan bentuk-bentuknya kiai. Mereka maksudnya itu tenanan ngamali wah. Nak cara dewe bambun. Sing tenanan ikhlasnya ngamali biasa. Ngaji ya. Biar relax. Sing tenanan apa? Ikhlasnya. Ikhlasnya lah narju illallah. Apa lah narju? Kudunya segini. Buat tenan rai-rai ini kia. Buat didik. Entah no hikam khatam. Tetep. Roh warung kopi mampir. Kok misalnya orang-orang kopi. Lihat aneh berdua. Iya. Ya cocok. Mulane iki nggo pembanding. Ya tanek ning kono tapi tanek jalale. Terus tanek ini jalale poko dalek apa? Poko dalek wa aksara min dalek. Fama tuhnin. Lah mulane saiki ngene Muhammad fatawalla anhum. Oh coba urusi. Lah iki marai penak ya Mas. Kowe ora tak tenanan, benak kowe to. Patawalane cara-cara. Lebar koyo bener. Cara terjemane Jawa, barno. Eh, ya apa? Lah kowe mesti ben umat tak tenanan, barno ra wis. Lah kaya ngene iki wis rai-rai ngene iki ra muni loyal be aku. Jajal beda pilihan pilpres ya tetep. Wah, semoh, Mas. Jajal aku milih A, kowe di milih B. Aku nak ngaji anut Gus, Pak, tapi nak babiku. Aku ra rai-rai ngene iki loyale ku sepira, ngelak tetep. Nah, mulane bener pangeran sing ada dadi kiai fatawala ben apa? Sak bola-bola ben fatawala anu cara terjemahane we. Warno. Penak lho asline ngandani pangeran ngandani kita sebagai kiai ku penak. Yo Ki Mansur, ngadepi wong ben apa? Kowe bar ngandani bar iku ben. Iku fatawala apa? Anu. Dewi maksudi fatawala mongko mengosiro anhum sang kufaru kuraisin. Terus Dewi maksudi kelapi. Huwa te dawu fatawala anhum faidatumah. Iku faidah perkara kok belum kan sedurungi fatawala.
Watamalan dadi sempurna bi kelawan iki apa al-kalamu kalam. Berhubung dikandani ra mendo, nak ngono ya buen. Ya ya kan famatuhnin nudur. Berhubung dikandani ra mendo, nak ngono ya buen. Berhubung kon loyal nganti pilpres kira-kira ra nurut, nak ngono ya buen. Bedalah pilihane mbek kiyaine, sementing ra gawe huru hara. Orang mungkin rai-rai ini kan di orderan dhewe terus duwe dil-dil-dil. Nggih to Ki Mansur, nek anut aku kan anak buah, mereka kan pemain-pemain yang kawasan masing-masing. Aktor. Ngene iki sing order kan wis akeh Mas rai. Nah, aku wis kaya pengalaman wis fatawalla buen terjemahane we buen. Kan sampean manam jalalan ngono. Buen dari anak sampean. Iya kan makna buen. Ayo makna murati fatawalan hu apa? Buen. Jatekno. Sebagian Pak Arid Anhum no. Nah is penal ya Mansur. Allah ku persona wong andani ra nurut ku akibate mutung. Lho mutung ya disahno mbek pangeran. Kurang apane pangeran apikane. Ke dakwa nak suwi ra kasil ra mutung. Ngene disahno mbek pangeran. Ya ora apa-apa cung fatawalla. Aduh buen apa? Koy apa apikane pangeran? Mutung ya dikeki ha, istiqomah ya dikeki ha, sabar ya dikeki. Ha, cuma kok pangeran tapi sing wali sing sabar cung ya, sing mutung ya cukup. Tak maklumi ya, sok kono tok makom iku. Ya lah makom mutung dimaklumi, nek makom sabar iku wali. Mangkel Mas mutung ya penting, ben lega apa. Iya. Mutung penting lho ya, nek lagi kok aku ati. Kok ngene Mas, koyo dikonco akrab terus kecewa, terus gak WA-an, gak telepon kan buang kok. Oh, nelpon aku rata angkat tuh bagane ra angkat. Anggepe ngakoni fatawalla. Legol Mas mutung iku. Ngundang nah orang dhisik mau sithik ngono lega. Ya ya. Dale ngundang wajib le sithik. Wes ngundang nah aku ora gelem mutung. Lega nek sapa? Tapi ngene ku ora wali. Sing wali sing sah. Wong aku dakwah ku lillah. Dadi sithik akeh ya padha. Wani ngomong ngono. Paling ngata ini hebat-hebat pangeran mulan kula nak maca Quran sering nangis pangeran si api jadi mutung itu dikei piye-piye mangkel ketemu wong sing lagi ra seneng mangkel bodone yo mangkel enak dikei hak fatawalla wis mutung kok nak pas kowe wis lerai eling men piye-piye kumate Kanjeng Nabi kabeh musibah kok nduk kodare Allah, terus sekolah makomis wakul amrim mustaqil terus balik nih, wah top. Jadi ngaji syariat plus ngaji wali. Nih mau tau Quran raiso detek no wali, biar cara bapak mandi. Oh no wali, wong terkenal lagi pas terkenal lo nih era. Bapak tak tak koi, pak jiran rapati hurma. Iwa apal Quran borong jus besak jus, jus jadi wali. Aku apal terlalu pulau jus besok rawali. Bapak kan tenang mas, orang terkenal wali kan tenang. Pemenang nak wonge, nak kau be baru ani kan berat banget. Kau nak be singap, mana alasannya? Mana wali tu subjo, wali tenar buat ada bapak urap penting tu. Bapak santai, tidak alasan tu. Dia tak apa le borong tu sura. Ada ni wali aku apal tahu mulut. Tangan akan kok pena maksudnya? Pena ada standar, apa? Standarisasi. Pemana Quran rong ayat ni untuk wali, ya, tambah untuk aradul hayati dunia. Untuk mata udun ya ngangkat ini biasa mulang ikhlas ketemu wong sing tolong ayatnya untuk mata ul hayatid dunia malah pede buru metu ya apa ya buru ya balik deh apa ya Oi, urul gak? Yang penting magrur. Ya ya tatak. Oi, do jauh kok urul gak? Tatak. Ben. Alhamdulillah ono dalil mutung apa? Lego ya Mas, es mutung kan lego. Lego ya Mas, itu kanca bodoh itu nelpon ra ngangkat tuh puas apa? Puas. Ya dalil butung. Allah karim, macam Quran al-Jami' napa?
Tobar ya ono dalile, mutung ya ono. Pengen ono dalile ku perkucingan Mas. Abdi Jawa ora ono dalile ge Mas. Quran tetap konsisten ar-rijalu qawwamuna. Terus wali rijali alaihinna darja. Gak malumi ku nak perkucingan gak. Tapi fakta ya. Wah, repot. Fakta walaan ku. Iku faidatuma qabla wa tamma bihil jelas ya kesimpulannya nak berhubung ora famatuhunin lha apa mbok terusno terus jowo niki mantu lha apa mbok terusno wong famatuhunin kandhane ya ora mendo terus fatawalla iki tak balene iki ning makom minimalis apa makom yen aku tetap istiqomah ala dakwah talaban ridho Allah yaiku makom sing luwih dhuwur iku daftar wali niku apa wa faidatu ma faida perkara kabla kang sirine ikilah dawuh wa tamala dari sura bikan iku wal kalamu kalam yauma yatuda ila syai'in itu ing dalam dinane undang-undang sapa adai wa israfil nek iki kuwi maknane niyuk wa nasibu yauma te sing nasabna lafat yauma iku yakhrujuna lafat yakhrujun ba'du sause iku ana mas yakhrujun iki absaruhum yakhrujuna minal ajdas dadi cara Imam Suyuti yauma ning kene iku dhorof amile iku yakhrujun yauma yatud ila syai'in mangke terus sampe